Engko sing bergerak men Tatin. Tatine to men anu jenenge iki Sri Uning karo Wiratmaya. Oh nggih. Ha sepuh la ajeng kula gandrunge sepuh mriku ya, Pak. Apa? Sepuh Mbak Tatin ya, Pak. Ora apa-apa. Mboten napa nggih? Ora apa. Ora apa-apa ngono iki wis suwem ya. Oh. Tua sing wedok iki wis umum. Kang Mas. Opo diajeng Sri Uning? Kang Mas Wiratmaya. Iya. Menapa panjenengan menika kapang kalian kula to Kang Mas? Wis suwe nggonku ngenteni prasasat kumambanging watu item sileming palwa gabus Yayi. Aduh Kang Mas, panjenengan kok kados mengaten menika kados pundi to? Kula dadi rasane kok kayane dadaku kok mak ser-ser ngono lho. Padha. Kok Kang Mas madhepe mriki? Nek aku cara Wiratmaya Sri Uning muni-muni ngono aku dadamu sik endi?